Rajinan tangan dan kesehatan, Mbak. Cengeng ini. Lah nyapo? Bolar ini para. Ya lo. Hancok. Betul. Iso es padha iki-ikian. Bayar ora supri kowe, Mak? Kur ngestah lo, Mi. Aku iki ora ngitik. Iki lho, mau ngestah. Bayar ora ngestah kuwi. Gek sing beli unta apa ae? Es teh siji, gedang goreng telu. Telu apa wolu? Rumangsaku telu lho, Mak. Lah, wolu pri? Lah wong sing gandeng-gandeng lo loro. Berarti sing gandeng mau diitung loro. Lah yen ora ke? Lah kok mandak mekoki, mbok kira rega gedang kae murah opo? Ya maaf, salah ya, alimu goreng dobel-dobel. Eh brek, apa aku cip melebu daftar Belgismu toh? Lah teman gak takon weke, kue kes melebu Belgis permanen. Alah brek, brek, mosok lu aku mengapa ke jenengnya Raiso. Baiknya terus, yang buk Belgis permanen, nasib lo dolon-dolonku piye. Urusan yang keluran mana lo, paling tentekannya orang oke. Ya apa ya iso? Iso lo pring, gue leo surat keterangan yang RTC kono lo. Ngomong-ngomong harus memperbaiki pembayaran gitik kono lo. Ora, wiso tenan pura. Yen iso tak urusé saiki, timbang mumet aku gagas Belkas Belgis ngene iki. Lah yen ora ke, untunge apa aku ngapusi kowe kuwi? Wis nanu, tak urusé gunane RT sik. Ya. Hehehe. Astaga, harus gedang gorengmu piye? Lah, sing lebokno bonku sik, posisian pelunasan. Heh, ra iso. Ora tok bar tak Belgis kuadrat kowe. Belgisan karemu, sisa nalek kungkros engko. Lambemu kuwi to. Hancok! Tuh! Letuk! Kowe nyapa to, Dian to? Kumplo ngono. Indah, jambumu dicoki codot lho. Nyapa lo Panda? Kowe nyapa Pri Supri? Anu iki lho, Dik. Sempat iki apik men, tubase nang endi to, Dik? Bojo Ronggar, mbok go apa kowe kuwi? Pesan mae. Hei. Nyolongi sempake pas jaman kerja mbiyen. Nyapa sak mbok turun. Oh, garapan mbiyen nyolongi sempak to, Ndak? Sempake sapa? Maksudnya piye, Pri? Lampuh, ramuteng lah aku. Eh, ramutai. Mau kemana, Dinda? Ini baju nih, mau ramutan di rumah. Karep, ramutus. Oh, dayamu yang bujung bener semua, sok kulu nih. Dan nyapa, wong lanangnya kuasa. Mau itu ramat wong lanang, tanda lagi pok pringono lo. Cepat, cepat kerebar, cepat! Oke, Dinda, sebentar. Jari main buk uncal kepok pring. Disentak pisan ini, gokrok ini. Ini, Dinda. Uncal kepok pring, dah, Panda. Kur ceger rame karo Juni, au. Tak kira sisi, Dik. Semaju Juni. Elek. Gak caramu nanti, lagi. Harapnya apa? Yuk, pernah aku duit ya, bener RT.
Nyapa yang ngerti? Arep rabi weh. Dia teh, ngerti, ngurus surat. Isin aku dewe, mumpung bujuku rane gitu. Eh, ya tak susik. Oke, mumpung bujuku rane ngomah, saya pake lo, dogen bandul. Saya seponohin gelem. Bangun gitu. Kok kaya rane itu anwai, kok kan ngeloco. Bang baik. Ki. Bangun. Pak RT. Bangun, Pak. Pak RT. Renek tuh kula nuwun lemah gemulai ngono. Sing semanten lho. Eh, RT kula nuwun. Eh? Hei, RT. Nuwun. Teh, ora lho tuh. Kowe iki meh nglabrak wong apa meh bedayo? Walah, kowe to nang. Ya apa? Anu, Pak. Iki le ajeng enten perlu sekedap. Monggo. Enak perlu apa? Ngenten Pak. Badhe nyuwun surat pengantar badhe ten kelurahan. Arep ngurus sopornya kelurahan. Arep ngurus apa tuh? Dadi malah teko aku. Teko gianto lho Pak. Arep ngurus jenengku lho Pak, sing dibelki seneng kopi pangkon. Bingung aku rasane ngitik. Ngitik ki apa? Kumpul ngono. Janjane arep ngurus apa? Ngurus masalah ki mulu. Jari gembrek ki pengen jenengku apik. Ki kon golek surat nang nggone Pak RT gek ngurus nang kelurahan. Bang, ngurus babakan gitian. Iya. Bang, baik cah. Biar kontrol sejik kerowak ngini. Rungkat ente-entean kilangan kue sing paling tak sayang. Nah, lah kaya kentiri sing lagi patah hati liwat. Ya, Suyat. Eh, Pak. Piye? Apa wis mari lek mu loro ati ditinggal Rabi Titis? Jajal ta rene yo. Loro ati kan kur sementara to, Mbak. Tapi ae dhewe kudu ngerti yen kehidupan itu akan selalu berubah. Awakmu ki lak kur mesti dadi payung to kanggo wong liya. Tapi awakmu kan lali, lak awakmu yo butuh payung. Payung lak kanggone kur pasukan to, Mbak. Yen wis terang malah kur dadi beban. Penting tak ngale daripada kita dibekan. Ora tak tekok jajal. Kok iso secepat kuwi kowe iso nampa kanthi ikhlas? Lepaskan apa sing perlu dilepaskan. Karena sumber penderitaan ki berasal dari apa yang kita genggam palu ora. Iya, bener kowe ya. Tak gawe meneh wedang sik ya. Aja nyandi-nyandi. Alah apa bare repot-repot ruang dolan ora usah. Kopi enak. Yo. Wah mas, nyapa wae ning kene? Mung pengen ngiling-ngiling memori sing nempel ning otakku dik, pas sampe di pacaran biyen. Masa sampe saiki ora iso lali, Mas? Iso. Iso. Tapi jane ra tak kelali. Soale mung kenangan sing iso tak duwen. Mas, lalekno to. Sampeyan ora pengen rabi, nonton masa depan sing apik. Tanpa kowe. Mas, ora mungkin srengenge ngeberembulan. Terus yo ora mungkin yang pengikuin di si Iawan. Dia itu metu sesuai jadwalnya dewe-dewe, Mas. Orang bakal bisa ketemu dari siji. Tapi gue kudu yakin, matahari karo rembulan bakal ketemu dari siji lewat gerhana di waktu yang tepat. Iya, Mas. Bener, gue. Kopi nih, Yat! Leh, Tis, menyapa terut gue, no? Bojongan, di! Hei, nih, Omah. Udah rambut aku, Mbak. Gak takut, Pi. Nakal toh. Wis deh bojo rasa ganjeng. Elek ngopo perasaane bojomu? Iya lho, Mbak. Rasa nggodoni Suyat kowe. Wongi ya ben golek lembaran baru. Emang kowe iso, Mas, urip tanpa aku? Nyapa dadak gawe jiwit barang? Rasa neko-neko kowe, Tis. Wae, Mbak. Lah gini ya lho. Kok kowe sing sewot? Aku ki gak sewot. Delon dingetne tangga kala. Gak isin to kowe iki. Ora nang omah, ora nang kene padha gawe mangkel kabeh. Dikunci nih, lewat tuh buri kalo. Bingung ae.
titis sih terang ngono kuwi ya. Gatel ireng ning wong lanang ki. Wayahno, hawane kur pengen ngukur eh. Ngukur apa? Mbok aku wae sing dibukur. Gatel kabeh lho awakku. Aja ngono to, Mbak. Lah nyapa? Ora nyapa-nyapa, Mbak. Aku ngonone aja ning kene, ning kono lho. Boyo acting. Ayo. Cakai nyeliliri tek kok ya puenak ya tumpakane. Neng dito cakai mah? Jare pamit neng jeding tapi kok suwi men. Yat! Suyat! Alah, paling adus pisang. Sini mas ya, kangen aku ngene-ngene. Mending langsung balik. Enak tuh, bisa ngelutuk, digulik pelutuk apa enak lo? Ora lho, Mas. Dijogo atine. Pelotok ki sensitifan lho. Dikandani kok angel eram ta? Mulya. Iya, iya, Mbak. Kowe mau pamit ning jedhe kok suwi mentah ya? Tapi kok metumu bareng Titis? Ora yen bareng. Titis terus bola-bali. Papat siji paling. Diamput. Bos! Bosil! Bos! Bos! Bosil! Bos! Bosil! Bos! Ngapa bengok-bengok kalau ini ngalas saya, weh? Lu gosek! Anu lu, bos. Kapan ini mulai kerja? Surah duit-duit ini aku. Sik, toh sabar urung lagi gantinya petuk. Sini tenang, toh. Lain aku melaku dewi gini, toh, bos. Dewi karep piye to? Terus tambah telu urung iso ngitung kok leleh ngitung duit kok piye? Ayo tambah-tambahne aku yo jek bingung. Tapi yen babakan duit santai, Bos, aman. Lho sekolah lulusan TK isamu lho mlaku eke-eke karo nanti nyetas mlebuke duit ning kresek kemalang ngono ae kowe. Lah mbok sementara dibaturi dhisik gini lho, Beb. Ambekno lho kowe ning omah yo arep nyapa. Baturi piye to maksudmu? Iki lho boyok kecetit tak kon golek tukang pijet ra mbok golek-golekne kok. Lah mbok ngundang Lasmine ae lho, Bos. Dari rasidu rabi pwongi, sing lanang duwe bojo. Dek iki golek sandang pangan dadi tukang pijet. Tengane pri, masuk ni. Apa ya, Beb? Lha karo Lasmine iki arep pijet boyok apa pijet lakang kowe iki? Arep macem-macem tak oklek-oklek ondol-ondolmu pisan. Pijet boyok, Beb. Yo ngalah. Ora ngasi aku ge mikir ngeres kaya ngono. Wis to rasane boyoke kelar kaya pedot, Beb. Tenang lho, Dek. Aman karo Lasmine iki wonge profesional. Iya, Beb, ora usah khawatir. Ondol-ondol kuwi cek dino norma etika. Cek piro, Pri? Rong jam 400, Bos. Ayo, larang men to, Pri. Lah tek sik murah ngitek ning gone gembrek tos ket. Ora apa-apa lo, Beb, mijeti kan koso lo, Beb. Yo, yo wis nakno, celukan, Pri. Tapi tak pantau full. Kono gendang yang njero, mapan kono. Iya, Beb. Halo, Dek, posisi? Oh, lagi micet toh? Neng di? Walah, ngene gembrek. Ya wis, tak prono ya. Lah ya kuwi lho Las, bener Las, ning ngono kuwi lho. Lah ya pusate kejane ning kene iki to, Mek. Makane telu mung ngombe ciu iki aja kekeh. Oke ana banyu putih ini iki. Jane iki wis tak longi lho Las. Weh, lah meneng-meneng awakmu kek pinter mijet Las. Kamu belajar yang sopo? Kamu mi iki ke ilmu ket simbah mi turunan ya sithik-sithik lah kuwi sik iso mi. Lah awakmu iso pijet apa wae Las, kecuali urat. Ya kaya masuk angin, sarap kecepet, sikil kesleo, ngono kuwi iso mi aku mi. Lah yen gedhek ki ondol-ondol apa ya iso kowe iki Las. Kalau jumaen sambat jare ondol-ondole kurang gede, kurang dawa.
Yo nek kuwi no malah gampang mi. Kuwi rasa dipijet tak senggol ngene wis gedhe mi. Lah mbok aku ki diwarai Las, trik-trik cara mijete ngono kuwi. Sopo ngerti tamuku njaluk pijet nyang aku. Alah, kuwi ki apa to mi? Mbok wis ngenake le mung gege ae, nek malah dadi arep merambah dunia perpijetan biarang. Yo ben to, pengembangan kok. No. Ngene iki lho, bocah yen wawasane kurang luas. Lara apa to, Las? Iya mi, rapo mi. Jale ora ono mijet aku Las. Dasar-dasare piye? Ngene lho mi, tanganmu iki kudu mikir ngene to. Terus mari ngono, iki urate ning kene iki, dipijet ning kene ngene iki. Oh, iya. Mau ngono kuwi tok Las. Iki lho mi. Nah, iki mi, iki asam lambunge memek iki mi. Ya tak pijet ya mi. Oke, ya to mi. Kena kuwi asam lambunge memek mi. Makanya juga akeh toh, lah mau ngombe ciu ke. Oh, mengalun lah suaranya. Nah, ini kini, asam urat, ini kini. Ih. Eh, iya toh. Nah, iya ini asam uratnya memek, Mi. Nah, ini mbak, asam urat ini kini. Juga akeh lah mau ngomong minjo. Minjo seoyotin pangan, ini kini. Lah, itu semua tambah banter toh. Lah yang terus yang ini pusat yang gue apa ya? Lah, ngomong ini ngomong gue lolas, gini ayo. Lah, nek ngomong gue kurang terong nih. Hah? Terong? Lah gue seneng mau parah apa terong, Rek? Rek! Las mini wes rapuh dong. Kurang dilit, Pri. Nah, siapa tau sih ngarep pijet? Ya, aku tau, Dek. Piro tau, pake terong jam. Nah, pitong puluh, Pri. Mayan bagi oke. Yo wis, bariki aku, kowe wis aku rampung, kowe ning gone kancil yo. Lah kancil ki lho rapane. Kamu sabar iki lara. Yo wis, kira tak pijete, aku sithik-sithik wis diwarai Lasmini cara mijete kok. Piye to Mi, kowe iki rezekine Lasmini lho tok malah mbok srobot. Yo ora apa-apa to, wong jenenge wong usaha kok, lah yo ngono to Las. Iya Mi, ora apa-apa. Yo wis, kene pri duwite? Tak pijetane kancil. Apa gelem kancil iki? Lah nyapa lo? Pasen penting mari. Ngono kok malah pilih-pilih gara nek duit e. Ayo, karemu. Lepat di kancil karemu. Endi kancil per? Jare boyoke loro. Weh, jare ne sing mijeti Lasmini. Lasmini wis bangkrut. Iki genti aku sing mijeti. Lah kok iso iki, Mi? Iki ke keturunan kok mbahku mbiyen lho, Pur. Wis to rasa kuwatir kowe iki kok. Yo. Lah, ate wis udah kaca dalan, Dek. Beh, jiake. Napa sing teko kowe, Brek? Kok senar kowe Las ini lho. Lah, padha ae lho, Cil. Iki ke usaha kat mbiyen kok mbahku. Wis to meneng kok. Gagah, Rasuti. Ora sudi aku, gagah, weh. Gagah. Kami wis mari iki aku bawa wis mari sehat. Wah, nyepelek kan kowe. Ancuk. Yo, Pri piye to? Jare kowe sing pijet kok malah aku sing mbok pijet iki piye? Hah, tenang to. Aku malah mari yen mbok mijeti wong ngene iki. Setelah ngopo kok menku tak bayar. Pri, Alkender kok piye kek? Modal 70 areng gitek. Ono lho, nyamburi, terus ket sama bak petang petung. Yo. Yo wis Mbak, aku tak bali sik yo, Mbak. Yo wis Mas, hati-hati. Jare mbiyen ngajak pedhot arep rapi. Ora rapi-rapi. Urung srek. Mangkane ora usah kesusu. Lah sampean dhewe nyapa tecek dhewe? Apa ora khawatir sampean iki? Nyapa khawatir? Semesta wis berpesan. Semesta tidak menginginkan kita khawatir. Semesta menginginkan kita percaya. Semesta tidak menginginkan kita mengejar, tapi semesta menginginkan kita menariknya. Terus semesta ora pengin kowe mohon apa sing kok jaluk. Tapi semesta pengen kue percaya yen barang kue nggonamu bakal bali dadi nggonamu. Kaya awake dhewe ketemu iki mau. Iya, aku ora pernah nguber, tapi semesta menarik kita. Aku ora pernah njaluk,
tapi semesta kaya jawaban yen memang kowe ki nggon aku bakal bali dadi nggon aku. Apa yang ngono, Mas? Tepakat apa ora karo omong aku, kuwi terserah awakmu. Semesta tidak akan memberikan apa yang kamu doakan, tapi semesta akan memberikan apa yang kamu pikirkan dan apa yang kamu rasakan. Mbuh kuwi hal apik opo elek. Lah terus saiki apa sing mbok pikirke karo mbok rasake? Pikir aku ke tertujunya nganu deh mikmu apaan ekor pengen gite ayo deh ya panggang gite pikiranmu ke hancok. Panda kan nganti toh Dindang-dindang mantan bosku Dinda kan ada sedinkan yang luar kota Dinda Rono. Tapi disusui yuk Panda, aku selak ngantuk. Yuk yuk Dinda, yuk, sok tenang aja. Pri, Pri! Bentuk teko Pri! Weh, iki toh Panda karo Dinda, calon bos peniti. Pri, Pri, Pri! Siapkan karpet merah buat bos peniti. Oke bos. Mabok, bos. Orang ini bangkan apa? Malah ngalem, ono. Penghormatan lo, tuh. Penghormatan keledamu, toh. Pulang, ono. Piye, piye, tuh, piye. Dek, piye kabarnya, Bapak? Alhamdulillah, sehat, Pak. Piye, Mbak, peniti, nih. Piye apa, nih, Mbak? Landep, ora. Di landep, kayak mamu ini. Wiki, aku kayak main jejak Lasmini, loh, Mbak. Aku mau naslin, kayak orang seneng rasan-rasan. Dan hubung dicak yuk, melu. Mangkane tok beb, dadi wong wedoke aja gawe untran-untran gibah gara-gara maksiat. Wis, monggo-monggo, ning jaba apa ning jero? Ning jaba ae, omahmu lho ora ana asine. Kon akon cukup. Tok ya tok, gara cukup aku ngono, kena wedang ngono. Ya ya bos, siap, siap. Bro. Dadi ngene Cil. Aku kepengin sepisane arep silaturahmi kepindo nih, aku harus pamitan, besok aku harus yang ke Wonosari. Mulai sesok ini Mas Tutu harus ngendani bapak nih ke pabrik peniti, Pak. Wow, wah suge ya tuh, wah saiki. Nah tapi kue po iso ngurusi pabrik. Rasa ya didol, buat gadek nih ngono. Itu dek. Bah. Yuh, asli nih kawak aku cik rapi nak. Boyok kecetit, rasanya aku pedot. Jaluk tulung Lasmini malah sing kok gembrek, is. Lah, wala kayak nopo, Pak. Kuwi toh ngamati nafsu liare bebekku yang tercinta iki. Ah maklum, boyok tuwek. Sik yo, tak jikuk remason sik. Bang, baik. Umur nek 50 wis remasonan jare. Yo ngalah, gek arep makam apa kowe Tis? Gek pengen makam apa? Tapi aku ra masak iki, Mang. Ya toh, Nda. Alah, cepak no basko mau mejiko mau ketane. Mbak, aku nunut nang kamar mandi sedikit ya. Oh, yo Tis, neng buri karo nunut yo siram nang gonku mau lali. Nggih, Mbak. Iki bos, jare bos. Bu aku disane ngono sare to, Tuk. Rasake penak koyo awakmu ngono kuwi. Sepurane Pri, iki kudu masalah piye-piye. Iki soal SDM. Lah SDM Supri genio tuh. Tahun iki tak fokusne tenaga kerja ka Cina Wur. Mripate Supri lho kurang sigit. Kulite lho yo ireng. Kurang Cina wonge. Lah iyamu golek tenaga kerja kok luar. Tapi bose kopong teke. Kopong kletakmu iki lho. Ora. Itu semangi sing tak suwi temeno. Oke tuh panas ditokke. Akeh ketoke Pri. Jalek tuh indah ngono, akeh pora. Dan bayi. Ora lo, kira-kira ramu piye to ini? Anu, kan mesti Pak Kandis dirit ndak? Itu nah malah penak pijitane blojong itu. Ijolan sewengi ya, tak tombok 200. Tombok iklan ramu, kumplung ramu.